Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitil kiram wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada wa salihin wa malaikatikum jami'i masyaikhina wa muallimina wa asyadina asyadina rabbi ruhina almarhum fi Muhammad Sayyid Munya wa syaitan wa tahakim wa usura wa syaitan wa ila abaina wa umadina jati jati khul jami'a al-gubur muslim muslimana sunnah masanif fi hadha kitab Abu Abdillah al-Bukhari lahumul fatiha a'udhu billahi minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim ar-rahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma nawwir kulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah para rawuh, para alim, para ulama, segunging para sesepuh ugi bini sepuh, bapak ibu jamaah pengajian jihad pagi, pengajian ahad pagi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama mari kita haturkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan bacaan alhamdulillahirabbil alamin. Di pagi hari ini masih diberi kesehatan. Salawat dan salam mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu idza qala al-khatibu lil waliyyi. Idza qala nalikane ngucap sapa al-khatibu wong kang nglamar lil waliyyi maring wali, zawijni. Zawid ngrabekaken tuan ni ing ingsun fulanata ing fulanah. Faqala mongko ngucap sapa alwali qad zawattu temen wis ngrabekaken sapa ingsun ka ing sira bi kadza kan mengkene wa kadza lan mengkene yani mahar jaza mongko wenang apa an nikahu nikah wa illam yakun lan senajan ora ngucap sapa wong to wali li zauji maring bojo lanang aradita ana to rido sira au qabilta utawa nrimo sira. Bab menerangkan tentang ucapan seorang laki-laki atau orang yang melamar kepada walinya perempuan atau ayahnya perempuan berkata zawitni, sampai rabeaken kula.
Terus tiyang niku wau jawab, qad zawwajtuka. Wis tak rapekno awakmu. Mahare 10 juta. Terus mboten jawaban malih. Berarti ngoten niku pun sah, pun jaza'an nikahu. Nikahnya sudah boleh. Walaupun dia tidak mengucapkan ar-radita au qabilta. Ini permasalahan. Jadi ijab kabul. Napa, Pak? Ijab kabul. Jadi diarani kemanten sah niku lek enten ijab kabul. Akad niku lho, ijab kabul. Nah, kalau sampean biasae nggih angkah tuka wa zawwajtuka Fatimah binti Maimun bimahri alfu alfi rupiatin halan. Ini ku jenenge ijab kabul qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madkur. Terus permasalahan ten mriki nggih, bila kabul mendahului ijab. Bila kabul mendahului ijab, mesti ini lah ijab disik terus kabul. Saya nikahkan kamu putriku yang bernama dengan mahar 10 juta. Saya terima nikahnya. Kulo tampi nerima ipun, nikah ipun. Ijab disik terus kabul. Permasalahan di sini adalah kabul dulu baru ijab. Sah apa tidak? Kata Imam Bukhari, ya, sah, boleh. Karena napa? Ten mriki napa niku kabul berupa permintaan. Jadi walaupun tidak mengucapkan kabil itu, kabul berupa permintaan. Kulo sampean rabekaken putri panjenengan sakniki. Iya, tak rabekno. Ndak ada jawaban lagi. Pun sah menurut hadis niki. Menurut tiga madhab, Syafi'i, Maliki, Hanafi. Sah. Menurut madhab Hambali tidak sah. Harus ijab dulu baru ada kabul. Karena adanya kabul itu karena adanya ijab. Nah, menurut madhab Hambali. Dan menurut Imam Bukhari hadisnya ini sah. Perkataan seseorang, Pak kulon jenengan rabe akan kali putri panjenengan. Yo awakmu saiki tak rabe no putriku mahari 10 juta. Pun sah ngoten niku. Nggih. Jadi kabul dulu baru ijab, dan kabulnya berupa permintaan jaza an nikah. Wa illam yakul li zawj aradita au qabilta. Gelem kon walaupun enggak ngucap ngono, walaupun enggak kabul tu kula terami, tapi permintaannya itu sudah merupakan kabul. Nah niki. Oleh karena itu lebih penting lagi kula sampean dalam masalah niki mboten kenek main-main, gak oleh guyon, gak kenek digawe guyonan. Nikah, talak, rujuk, nggih, telu niki. Nikah, talak, rujuk gak kenek digawe guyonan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Tirmidzi, salasun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Ada tiga perkara nggih, temenane iku ya dadi, guyone niku nggih dadi. Yang pertama an-nikah, nikah. Guyon-guyon monggo sampean duwe putri guyon ten kula. Ustaz bojoku putri kula sampean rabi Ustaz. Nggih, kula rabi. Ngoten usah. Mulane enggak oleh guyon. Guyonan padahal sampean guyonan, guyon, guyon. Telu iki enggak oleh kaya guyonan. Siji nikah, loro talak. Nggih, at-talak. Telu ar-raja'ah, rujuk. Dadi niku guyone ya dadi. Nggih. Sing lanang guyon-guyon nibakno talak.
Kon tak talak ya, Dik. Bisa kalau sampean, Mas. Ya dadi, walaupun niku asline mboten serius, tetep dadi. Dadi kudu ngati-ngati. Telung perkara niki seriuse ya dadi, guyone nggih dadi salasun nggih. Jadduhunna jaddun wa hasluhunna jaddun annikah wa talak wa raj'ah rawahu Tirmidzi. Haddatsana Abu Nu'man haddatsana Hammad ibn Zaid an Abi Hazim an Sahal ibn Sa'ad radhiyallahu anhu anna imra'atan sedune wong wadon atat teko annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'aradat mongko nawaraken sapa wadon ala ing ngatasi Kanjeng Nabi nafsaha ing awak dhewe wadon faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi mali al yauma fin nisa min hajah ma ora ono iku li kaduwe ingsun al yauma ing dalem iki dina finisae ing dalem wong wadon min hajatin butuh. Nah, ono wong wadon nawaraken awake. Kanjeng Nabi kula sampean rabi gamane ngoten. Awak kula panjenengan rabi pun. Lah. Terus manut-manut iki pun cerita pun balak-balik. Bulane kula dawuhaken wingi nika sering sekali Nabi niku nggih ditawari tiyang estri. Mboten kaya kula sampean nggih Pak, sing nawari gak patek ono. Lah sekarang ada lagi yang menawarkan, kata Rasulullah, mali al yauma fin nisa'i min hajah. Hari ini saya tidak butuh wanita. Maksudnya tidak butuh menikah, ngono lho. Mali al yauma fin nisa'i min hajah. Hari ini saya tidak butuh menikah. Bojoku wis akeh. Bojo ono ae sing nawarno padahal wis akeh. Kula sing setunggal e, kan sing nawari balas. Jenengan nggih, Pak. Nggih, masyaallah. Nggih. Lah, mboten-mboten sing nawari blas. Terus mantun ngoten. Faqala mongko ngendika sapa rajulun wong lanang ya Rasulullah, hai Rasulullah, zawijni ha. Grabe akan tuan ni ing ingsun ha ing wadon. Ngono wong lanang ngoten kan Nabi sampean mboten purun, sampean rabe akan kula mawon. Ngono ae sing ngetek e. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, ma indaka. Awakmu duwe apa? Kala ma indi sayun. Jawabe kula mboten gadah napa-napa. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, atiha. Awaya siroha ing wadon walau khotaman senajan ali-ali min hadidin saking wesi. Yo, wae ana walaupun cincin dari besi. Mosok cincin teko besi gak duwe. Qala ma indi syai'un ya Rasulullah, kula niki mboten gadah napa. Qala fa ma indik minal Qur'an, fa ma indaka minal Qur'an, fa ma utai apa iku indaka ana sanengira minal Qur'an sing Qur'an. Awakmu apal Qur'an surat apa? Qala ngendika sapa rajul, kadza wa kadza. Kula apal nek surat Yasin. Kali surat Waqiah. Kali surat Tabarok. Kala ngendika sapa kanjeng Nabi, malaktuka. Fakot malaktu teman-teman wis milikaken sapa ingsun ha ing wadon, bima kelawan barang, ma'aka sertane sira minal Qur'ani saking Qur'an. Sungguh saya telah menikahkanmu dengan wanita tersebut dengan mahar hafalan Al-Qur'an. Nah niki dadi dalil dawuh Imam Bukhari niku wau. Setelah itu ndak ada jawaban lagi dari laki-laki tersebut. Ya, saya terima. Mboten nenten dawuh ngoten. Ya. Karena kobulnya itu berupa permintaan yang awal tadi. Ngeten iki pun angsal. Di menurut 3 madhab tadi, Syafi'i, Hanafi dan Maliki. Kalau menurut Hambali masih butuh jawaban lagi, kobul lagi. Karena adanya kobul itu tergantung adanya ijab. Nah, ngoten. Masya Allah. Yeah.
Mulane tiyang wedok niku wis manut mawon nggih Bu nggih. Manut wong lanang, enak wedok niku. Manut wong lanang wis nggih. Ayu mamra'atin matat wa zaujuha radin alha nggih. Dakhalatil jannah min ayyi babin sya'at. Endi ana wong wedok nggih mati. Sing lanang ku rido. Artine wong iki nganut wedok iki. Nganut nggih. Lah iku kok kon mlebes swarga milih lawang sing endi ae oleh wis. Lah enak nggih, Pak. Sing penting nganut, nggih. Sing penting nganut kongkon milih. Endi ana wedok mati, sing lanang rido. Kadian lek tiang-tiang jaler niku nggih, akeh-akeh. Nek sing wedok mati niku rido, nggih, Pak nggih. Nggih. Kata-katae lho, Bu niki. Cari ibu-ibu yo golek maneh. Jadi sampai nu gampang melebus warga, nggih. Amin ya rabbal. Gampang melebus. Ayu mamroatin endi ae wong wadon kok mati, sing lanang iku rido. Akeh-akeh wong lanang lek bojone mati iku rido. Nggih, Pak, nggih. Nggih. Wis iki kuwi melebus warga, wis. Dakhalatil jannah min ayyi babin sya'at. Milih lawang sing endi ae. Lawange wae swarga ning 8 lawange. Lek neraka 7 lawange. Nggih. Dikongkon muile wis, masyaallah. Nggih. Ha, tiyang laki-laki niku tiyang jaler niku akeh tanggung jawabe, nggih, Pak. Ngenehi blonjo, ngenehi ngomahi, nggih, belanjane ngomahi. Kaya niku lho, nggih. Nyandangi, terus ngelon. Terus mimpin, terus mempergauli dengan sebaik-baiknya. Lah, keranten ngeten berat tanggung jawab jare Kanjeng Nabi, ayu mamroatin. Nah, ana wong wedok niki nggih. Sa'alat zaujaha at-talak. Nah, sing njaluk pegat min ghairi mabaksin dengan tanpa alasan yang benar nggih. Fa haramun 'alaiha raihatul jannah. Maka haram baginya bau surga. Lek wis sing lanang iku yo teges mlanjani nggih. Yo digaekno omah barang, yo tiap tahun yo ditukokno klambi, yo turu yo dibarengi. Terus ngoten-ngoten yo mimpin apik nggih dipergauli dengan diperlakukan baik, gak ngaplokan niku lho tegese Bu nggih. Enten ngaplokan yang mriki Bu. Mboten enten nggih. Lek sapa muni kathah iku. Lek wis niki dilakoni, kok ana wong wedok sing jauh pegat ae. Jare Kanjeng Nabi fa harumun 'alaiha raihatul jannah. Ka iso oleh ambune swarga. Naudzu naudzu billah. Tapi lek tiyang mriki mboten enten, tiyang mriki niku sae-sae kabeh ahli swarga. Amin ya rabbal alamin. Lanange utawa wedoke sae-sae alhamdulillah. Babu layak tubu, babun utaki ubab merangno layak tubu ora kena nglamar sapa wong ala khibati akhihi ing ngatasé lamarane dulure wong. Hatta yang kiha hingga nikahi sapa akhihi au yada'a utawa ninggal sapa yatihi. Bab menerangkan tentang seseorang tidak boleh melamar perempuan yang sudah dilamar orang lain. Nggih. Lek wis ana sing lamar, nggih kersane pun sampean golek liya. Empun ngelamar tiyang wadon sing wis dilamar wong liya. Nggih. Lah, pihak sing wedok nggih ngoten, nggih. Nek wis nerima lamaran, ojo sampe nerima lamaran liya. Wis mari nerima lamaran, engko ana maneh sing lamar seminggu engkas ya. Luwe ganteng, luwe soge. Lah, ya opo iki? Bingung wis. Akhire buru-buru sing lamaran pertama wau dibalekno. Ya kabeh ngoten niku ya. Mboten gadah etika. Jadi kata Rasulullah, la yahtubu, ini bab menerangkan, tidak boleh melamar seseorang atas perempuan yang sudah dilamar oleh saudaranya. Ya. Dilamar wong liya.
Hatta yang kiga sehingga saudaranya itu menikahinya atau meninggalkannya. Ya wis, cek dirabi wong sing pertama wau. Nggih. Biasane cobaane ngoten Bu nyene Bu. Wis mari nrimo lamaran, ngono mana sing nakokno le kowe coba cobaan. Wah yo bayang iku nguji sampean niku. Wah yo apa iki? Nguji niku. Nggih. Wis sampean gak teguh goyang, bingung akhirnya sing pertama digagalno. Lo. Ngeten iki ngarep mboten sae. Au yada'a atau meninggalkannya. Kecuali orang yang melamar pertama tadi enggak sido, berarti sampean oleh masuk. Haddatsana Maki ibnu Ibrahim haddatsana ibnu Jurayd qala sami'tu Nafi'an. Rungu sapa ingsun ing Kiai Nafi yuhadditsu hale nyritakno hadis sapa Nafi anna ibna Umar radhiyallahu anhuma. Kana ono sapa ibnu Umar iku yaqulu ngendika sapa ibnu Umar nah nyegah sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyabi'a ingin todol tinuku sapa baktukum sebagian ira kabeh ala bai'i ba'din ingatasi dagangane todol tinukune wong liya barang yang sudah ditawar orang ini masalah jual beli ya niki mbun dituku kecuali dia ya orang tersebut sudah batal penawarannya ya. Iki wis ditawa wong sampeyan aja melok-melok dhisik nggih jarno dhisik nah lek dituku ya wis berarti hak yang niku wau nek mboten sida dituku berarti oleh sampeyan nuku wis dodol tanah misalnya ya wis dadi wis dikae por sekot ono sing masuk mana tak tambahi ngono dituku piro kali anu si fulan niku nah ini 100 juta tak tambahi 150 bingung sampean bingung ya ya apa ya kadung dituku di persekot ya dibalekno ya persekot e lho pun ngoten mboten angsal lah niki mboten angsal lah ya napa nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam ayya bi abadukum ala bai ba'din sing nambahi 150 mong ya gak apik polae wis kadung dituku wong ya sing nrimo ya gak apik gagalno to ngecewakno sing pertama wala yaktu bulan ora kena nglamar sapa rajul wong lanang ala khibati akhihi ing atase lamarane dulure rajul seseorang laki-laki tidak boleh melamar perempuan yang sudah dilamar saudaranya yakni wong liya hatta yatruka henggot ninggal sapa al khatibu wong kang nglamar qoblahu kang sadurunge rajul sehingga orang yang melamar tadi meninggalkannya yakni gak sida lek gak sida sampean oleh masuk au ya dana utawa ngidini sapa lahu kedhe rajul sapa al khatibu wong kang lamar utawa orang yang melamar tadi memberi izin kepada sampean wis aku tak mundur ae sampean maju lek ngoten baru mboten napa-napa. Haddatsana Yahya bin Bukair haddatsana Alaisu an Ja'far ibni Rabi'ata anil A'rad. Qala ngendika sapa A'rad? Qala ngendika sapa Abu Hurairah? Ya suru hale warisan, hale warisan untuk permilih anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sapa? Kanjeng Nabi. Qala ngendika sapa Kanjeng? Iyakum waddiya sira wadzanna ing penyono fa inna dzanna krana setune penyono iku akdzabul hadisi luwe goroe omongan takutlah kamu kata Rasulullah takutlah kamu atas prasangka yakni prasangka jelek kula ngarani napa suud dzon prasangka jelek karena prasangka jelek itu adalah akdzabul hadis perkataan yang paling dusta makanya Al-Qur'an mengatakan ijtanibu katsiran minadzon inna ba'dadzanni ismun jauhilah kebanyakan dari prasangka nyono suul
zon. Nah, krono kebanyakan penyono niku dosa. Kebanyakan penyono niku dosa. Negatif thinking. Mboten sae. Jadi sing apik iku husnudzon. Nggih. Kata lek crito ngene iki. Biyen Imam Syafi'i niku nate bedaya ten gene Imam Ahmad. Imam Syafi'i iku ulama top, ulama gede, nggih. Top pun. Umur 7 tahun pun hafal Quran, umur 9 tahun pun hafal hadis muwatta. Nggih. Umur 14 tahun wis dadi mufti ten Mekah. Wis dadi mufti, Pak. Terus saiki ketua MUI, umur 14 tahun. Wis dadi mufti ning Mekah. Masyaallah, top pun. Mboten mbek guru ten Imam Ahmad. Membaca kita al-muwatta dari hafalannya. Seneng nang kene Imam Malik ten Madinah, ya. Mboten Imam Malik wafat, berangkat ke Baghdad, nggih. Nang kene Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah sudah wafat. Beliau berguru kepada murid-muridnya. Mundur balik ke Mekah malih, nggih. Mundur ten Mesir sampai wafat di Mesir. Ulama top pun. Lah, termasuk murid beliau mengidolakan beliau adalah Imam Ahmad. Imam Ahmad nggih, imam top. Ten Baghdad, imam top nih. Hafalan hadisnya lebih banyak dari Imam Bukhari. Hafal 1 juta hadis. Oh, dengan sanad yo nopo? Apa 1 juta hadis? Imam Bukhari 600-700 ewu hadis. Imam Ahmad 1 juta hadis. Iki karomatul aulia nih. Ini mboten waline Gusti Allah mboten saged. Tapi beliau mengidolakan Imam Syafi'i, sangat menginspirasi sekali Imam Syafi'i itu kepada beliau. Nah, suatu ketika Imam Syafi'i bedayo dari nanggene Imam Ahmad. Imam Ahmad nggih pun sering dengan Imam Syafi'i. Saniki Imam Syafi'i mengunjungi Imam Ahmad. Nah, terus mantun ngoten. Imam Ahmad itu dua putri. Putri ini semerap. Nek ayah ini sangat menghormati, sangat mengidolakan Imam Syafi'i. Walaupun ayahnya juga seorang ulama top di Baghdad. Nah, terus mantun-mantun ditinggali kali putri ini wau. Ya napa sih? Uang sing diidolano karo ayahku iki ya apa? Padahal ayahku iki wis top-tope ulama ten Baghdad. Malam Imam Syafi'i masuk kamar, subuh gak usah wudu, terus ngimami sholat subuh. Isu-isu putrine ini protes, putrine Imam Ahmad protes nanggene ayahe. Bah, terus pun ini jari sampean Imam Syafi'i ini ulama top, dalu nggih mboten medal tahajud. Turu tok malah ngimami sholat subuh lho, gak duwe wudu. Dawe ngono dawe. Malah ngimami sholat subuh gak ate wudu. Jare Imam Ahmad, ojo suudon ya. Ojo suudon nak. Imam Syafi'i iki ulama. Ngono, ojo suudon. Ayo engko lek wonge teko ditakoni, ya ngoten. Awakmu cek ro. Oh, ngoten nggih. Pun isuk waya sarapan tuki Imam Syafi'i. Durung sampai ditakoni Imam Syafi'i pun dawo. Alhamdulillah Imam Ahmad ngono. Mambengi sampean paringi daharan nopo masyaallah daharan sampean iki sae. Ahmad ngoten. Sampai kula niki masuk kamar. Terus koyok padang. Awak kula pikiran kula niki 40 masalah yang lama tidak terpecahkan bisa saya pecahkan. Loh, 40 masalah. Terus mboten setelah itu dibukakan oleh Allah
seperti saya ini melihat Al-Qur'an kali hadis. Dadi kula tadabur Al-Qur'an sewengi, eruh-eruh ku salat subuh seperti mek seduwi lho ngono. Masyaallah. Memang Imam Ahmad itu terkenal orang yang warok. Dari karena waroknya, jadi makanannya itu dari hasil keringatnya sendiri diteliti dhisik aja sampai kemasukan barang sing syubhat. Sampai sakmono. Jadi Imam Syafi'i tadabur Al-Qur'an satu malam penuh, mboten tilem, tapi jari mek dilu. Ruh-ruh subuh kemudian ngimami sholat subuh, berarti mboten tilem, wudune mboten batal. Nanti yang bingung kok ngoten Bu, Masya Allah. Lek kula sampean nang jeding ping 7 nggih, balik nguyah nggih, nguyuhe ku ngenteni iklan sinetron nggih Bu nggih. Niki lho Ikatan Cinta nggih Bu nggih. Iklan ping 7 ya ngoyo ping 7 kula sampean. Imam Syafi'i sewengi gak metut kamar blas. Lho iku lho nak jare Imam Ahmad. Iku lho nak aja sudah nak. Iku lho nak. Lho gak batal budune Imam Syafi'i wong sewengi terus Quran ya. Walaupun kelihatannya tidak keluar salat tahajud, tapi ibadah yang muta'addi nah, manfaatnya bisa manfaat kepada orang banyak lebih baik daripada ibadah yang kosir, ibadah yang manfaatnya hanya untuk sendiri. Jadi mikir iso mecano petang puluh masalah fakih sing manfaate kanggo tiyang kathah luwe sae timbangane salat tahajud dhewean niku. Lho ngono. Mulane gak oleh suudon. Sing sae niku husnudon. Sing sae niku husnudon. Masyaallah tiyang husnudon niki. Diceritakake wonten kitab Irsadul Ibad. Ana wong duwe anak lumpuh. Duwe anak lum gak iso mlaku. Nah, siji dina niki kedaleon tamu akeh. Tamune niki begal. Rampok. Wis kemaleman. Dodok omah di kono, nunut, dia kepingin apa, terus kepingin apa kira-kira. Sinten sampean ta ngono. Kula niki mujahid fisabilillah, ngono. Rampok begal ngakune mujahid, pejuang. Kula niki pejuang fisabilillah, berjuang. Anjene wong biyen niku berjuange perang, nggih, nglawan Romawi, nglawan Persia, nglawan wong kafir. Lah sakniki wis gak perang maneh. Padha islame kok metenteng senjata. Metenteng bom, kliru. Nggih pun mboten perang, pun. Biyen. Tak koni sinten sampeyan niki wong akeh nggo pedang-pedang ngono medene. Kula niki kita sedaya niki mujahid fisabilillah. Artine mboten tiyang jihad, tapi tiyang jahat. Nah, berhubung cek oleh nginep di omah niku wau ngakune pejuang. Aku mujahid. Masyaallah. Sing duwe omah iku husnudzon. Dek jarene. Wis masakno panganan sing akeh. Engko icake cek kena dipangan awake karo anake si lumpun niku lho nggih kek ana mimian utawa ngombean gawekno sing akeh engko bekase kena diombe awake karo anake sediakno banyu sing akeh cek digawe atus digawe wudu engko bekase digawe ngedusi gawe mudoni anake ngoten. Subhanallah sing wedok manut nurut Bu, masa kuata. Bengi dipersilahkan Mas. Makan makan, mantun ngoten ngombe, mantun ngoten siram. Tasik kata turae dipangan saoman niku wau. Termasuk lare sing lumpuh niku wau didusi kalih banyu icake gayados begal niku wau. Dikae mangan teko ticake digawe mangan
begal niku wau. Dikae ngombe teko ticake diombe begal niku. Tapi gak duwe prasangka begal, duwe husnuzon. Iki lho mujahid fisabilillah, aku golek barokae. Ngoten, Pak. Subhanallah, mari maem ngombe, mari didusi, dikengken ngadeg, Pak. Ayo ngadeg ana oleh barokae mujahid fisabilillah. Ngadeg bu, sakit melampah. Masya Allah, barokai husnudon, barokai husnudon, sakit melampah. Loh, subhanallah, om laku-melaku, so weneng om arek. Asalnya gak so melaku, gak terus di so melah, so weneng. Balang sore, begal nih kok bangun teko malih. Teko malih. Masya Allah. Jadi, mana dikak no panganan mana? Kak no ngombe mana? Terus mantun-mantun enten sing takon begal kok lho. Putra sampean wingi niku koyo lumpuh, sak niki kok men saged guyung-guyung mlaku-mlaku. Nggih, jarene sing dhewe. Niki barokahe panjenengan sedaya mujahid fisabilillah. Masyaallah. Mandi donga sampean, barokahe sampean, icai sing sampean pangan, icai sing sampean ombe, icai sampean gawe adus, kula pakakno anak kula, kula umbekno anak kula, kula dosakno anak kula, subhanallah. Barokah ini ku sakit melampa. Masya Allah. Sing begal ini nomangis kabeh. Nomangis. Aduh. Asli ini kulani. Kita ini kibatan mujahid. Asli ini kulani kita yang jahat. Subhanallah. Tobat akhirnya. Tobat. Masya Allah. Ini ku ceritanya. Barokah husnudzon. Sing ngapik ini ku husnudzon. Terutama nang Gusti Allah, aja sampe nduwe prasangka sing elek nang Gusti Allah. Nah, sampeyan kula critani ngono, crita nggih tetep ihya niku nggih. Ana wong loro dientas teko neraka. Enten tiyang kalih mari mlebu neraka ngoten lho nggih. Kawosong ireng gak karuan ngoten, dientas teko neraka. Wis mari biasane didusi ndek bengawan ngoten wis wis retok ganteng lah. Ditakoni oleh pangeran. Lah apa kon sampe mlebu neraka rek ngono. Sing setunggal iku jawab. Ya Allah Gusti, ten donya sak urip-urip mboten nate nglampahi perintah panjenengan. Ngoten. Boleh ngono mlebu neraka maneh kon. Mlayu Pak. Cepet-cepet kepin mlebu neraka maneh. Lho Pangeran sampai heran, loh, dikongkong lebih bener kok mana, kok melayu cepet ini apa ini? Ditakon, lama kan kok melayu, wong tak kongkong perintah melebu, ngerokok. Jadi tiang ini kau, ya Allah Gusti, kulo kepingin ngdang-dang cepet ngelampai perintah panjenengan, walaupun sepisan. Soalnya tentunya kulo mboten ngereken perintah panjenengan, saat ini kepingin. Ngelakoni perintah panjenengan walaupun sepisan, walaupun perintah niku perintah mlebu. Masya Allah, sebab ini ku kali pangeran wis kena ojok mlebu neraka kon mlebu swarga. Sing nomor loro ditakoni apa rek kon gak mlebu swarga mlebu neraka kon. Ya Allah Gusti nggih kata maksiat ngene wis mlebu neraka mana lek ngono. Kau kan mlebu neraka mana? Tola. Ya apa ya? Nah, drakok. Lapa awakmu kok tola-toleh? Kula niki nggadahi manah, nggadahi husnudzon. Lek tiyang wis ditokno teko neraka, niku mboten dikengken mlebet neraka malih. Lah, pangeran dawuh, oh lek ngono mlebu swarga. Oh. Barokah napa husnudzon. Kula niki nggadahi penyono husnudzon tiyang lek wis ditokno teko neraka mboten bakal dikengken mlebet malih. Mulane kula dikengken mlebet neraka niku tolah-toleh. Jadi ngene, oh ya wis lek ngono mlebu swarga. Barokah napa husnudzon. Mulane kula sampeyan sing husnudzon. Husnudzon niku sae. Lah suudzon niku mboten sae.
Iyakum wadhiya sira wadhona lan ing penyono. Fa inna dhona krono setune penyono iku agdabul hadisi, perkataan yang paling dusta atau goroh-goroi omongan. Wala tajassasu lan ojo tajassus sira kabeh. Ojo tajassus. Napa sih tajassus niku? Napa tajassus niku? Tajassus niku mencari-cari kesalahan orang lain. Al-bahsu neliti-neliti an aibil muslimin, saking aibe wong Islam, goleki eleke wong, mari ngono dirasani. Lah ngoten sini kok. Nggih. Wala tajassasu. Quran larang wala tajassasu. Mari ngono wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ojo ngrasani sebagian kalian kepada sebagian yang lain. Niki tajassus niki gandengane kali ngrasani. Lek mari neliti-neliti kesalahane wong, mari ngono dirasani. Anu iki lho. Iku saiki malih anu. Ngoten. Duh, anu ya apa sih jeneng? Ya anu kowe, anu-anu tok wis kowe. Jenenge ngrasani wong. Dari sekolah ben saiki malah nggowo lah nyapa anu-anu, kowe anu-anu terus pun Bu. Ya, biasane ngeten iki tiyang jaler, ya, sewenengane rasan-rasan ya. Lihat yang wedok pun gudange punan. Gudange tajassus ya. Hadisipun nggih wong rasan-rasan niku, tiyang rasan-rasan niku tirase dawuh Quran wau ya, wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuh. Apakah kalian suka memakan daging bangkai teman kalian sendiri? Hendaknya kalian tidak senang. Wong ngrasani wong padha karo mangan batange. Naudzu billah. Terus ana malah konsekuensi sing luwih berat timbang kula sampean, ya. Dadi ganjaran kula sampean ditransfer nanggene sing dirasani. Kulane jare ulama sufi iku seandainya ngrasani niku kula sajane kula oleh ngrasani sing tak rasani iku ibuku. Seandainya kula seneng rasani sing kula rasani niku ibu kula. Kula sing berhak ngepek ganjaran kula sing paling pertama niku ibu, jare wong sufi niku ngoten. Kulane ana wong sufi dikandani sampe lho dirasani si fulan niku. Mlebu nyukuk dhuwit sak kantong. Iki terno. Nang sing rasane yang diterno, nggih. Kale dikae tulisan, nggih. Sami itu aku krungu sampean ngrasani ingsun ni ganjaran sampean ditransfer ten kula, sampean tak kei dhuwit. Niku piye? Dadi konsekuensinya berat. Kula panjenengan ngrasani wong gak krasa ganjaran kula sampean transfer ten tiyang niku wau. Kula sampean tajassus nang wong, neliti-neliti eleke wong gak oleh kali Kanjeng Nabi niku. Wala tajassasu. Wala tahassasu lan ojo tahassus. Ana tajassus, ana tahassus. Apa tahassus? Tasamma'ahu jayidan ay azgho ilaihi. Ngrungokno temenan, ana sing ngrasani, ana sing ngrungokno temenan. Oleh tambah ngertakno jare wong kene. He, si fulan niku lho ngono. Jare sekolah, wetenge gede saiki. Mosok sih sampe tambah ngrungokno. Mosok sih, iya ta, temen ta. Ono nang ndi sih? Iki sapa sih? Iku jenenge tahassus. Jare wong kene ngertakno ngene apa nggih? Tambah dirungokno to wong. Asame syarikul qail, tiang sing ngrungokno padha oleh dosane karo sing ngomong.
Jadi sampean gak melok rasani tapi melok ngrungokno dosane padha. Mulane lan wong ngrasani sampean elingno, eh aja ngrasani wong. Ngoten ya. Nggih, aja ngrasani. Sing dielingno kadang-kadang muni ngene, aku gak ngrasani wong. Iki kenyataan. Nggih lho ngoten. Lah niku elek kenyataan niku jenenge ghibah. Ghibah, nggih. Nek sampean gak kenyataan berarti jenenge buhtan, gawe-gawe, iftira. Nggih, buhtan. Jadi sampean fitnah, ngira nggih. Nggih, tapi fitnah dalam bahasa Arab artinya cobaan, gitu. Kalau dalam hadis dinamakan buhtan, gawe-gawe. Wala tajassasu lan ojo tajassus sira kabeh, wala tahassasu lan ojo tahassus. Seneng ngrungokno wong rasani omongan elek nggih. Azgha ilaihi merhatekno ngrungokno nenglengaken nek ana wong ngrasani iki jeneng tahassus. Wala tabaghadu lan ojo geting-getingan sira kabeh. Ndak boleh saling membenci ya. Ndak boleh saling membenci kaleh. Masya Allah, elek dadine. Akhirnya saling mencurigai. Wala wakunu lan ono sira kabeh iku ikhwanan seduluran. Jadilah kalian bersaudara. Apa ini dulur? Dulur gak oleh ngrasani dulure, gak oleh geting nang dulure, kudu seneng, kudu sayang. Wala yakdu bulan ora kena nglamar sapa arrajulu wong lanang ala khitbati akhihi ing atase lamarane dulure rajul. Janganlah seorang laki-laki melamar wanita yang sudah dilamar oleh saudaranya, yakni orang lain. Hatta yang kiha hengko nikah sopo, hatta yang kiha nikahi sopo akhihi, au yatruka utawa ninggal sopo akhihi. Babu tafsiri tarkil khitbati utawi iki kunerang no tafsire ninggal no lamaran. Haddatsana Abu Yaman akhbarana Syu'aib an Zuhri qala akhbarani Salim bin Abdillah annahu setuhune Salim iku sami'a krungu sapa Salim Abdullah ing Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma yuhaddisu haling ngabaraken hadis sapa Abdullah bin Umar anna Umar bin Khattab hina ta'ayamat setuhune Umar bin Khattab nalikane dadi rondo sapa Hafsatu Hafsa qala Umar ngucap sapa Umar laki itu ketemu sapa ingsun Abu Bakrin ing Abi Bakar fakultu mongko ngucap sapa ingsun insyik talamun kersa sira angkah tu mongko nikahno sira ka ing sira Hafsata binti Umar ing Hafsah binti Umar. He Abu Bakar anakku saiki rondo awakmu lek gelem tak rabekno Hafsah ngoten. Wong koncone Umar kalau Abu Bakar niku kanca. Enak wis. Engko yo aku gelem ya dadi. Fala bistu monggo meneng sapa ingsun layali ing pira-pira wengi. Abu Bakar gak jawab, meneng ae adana. Akhirnya beberapa malam kemudian summa khotobanuli ngelamar ha ing Hafsah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadak dilamar oleh Rasulullah. Walaki ya mongko tetemuni ingin sopo Abu Bakrin Abu Bakar fakola mongko ngendiko sopo Abu Bakar innahu setuni kelakuan ikulam yamna ora nyegahni ingin sun opo an arjia ingin ton jawab sopo ingin sun ilai kamaring siro bima ing dalam barang arot takang nawarno siro. Mar sajani ini lo sajane yo sing garakno aku gak jawab sampean. Aku sampean tawari menengae iku sebab iki. Illa anni qad alimtu kejaba setune ingsun ku qad alimtu teman-teman wis weruh sapa ingsun ana Rasulullah setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qad zakara teman-teman wis nutur sapa kanjeng Nabi ha ing Hafsah. Hafsah iku wis dirasani kalau Rasulullah ya ini ngerasani api aku lho kata tak rabi Hafsah iku aku sekurungu dewe kan kanjeng Nabi ngono iku. Jadi waktu sama takon nang aku menengahe
Krono qad dzakaroha Rasulullah sudah menuturkan palam akun mongko ora ana sapa ingsun iku li afsia drapun nyebarno sapa ingsun sirra Rasulillah ing rahasane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku ndak mau menyebarkan rahasianya Rasulullah. Walau tarokah tok lamun ninggal sapa Kanjeng Nabi ha ing Hafsah laqabiltu mongko yakti nrimo sapa ingsun ha ing Hafsah. Kalau seandainya Rasulullah meninggalkan lamarannya yakni tidak melamar Hafsah, saya terima tawaranmu. Niku dawuhe Abu Bakar. Taba'a manut hu ing hadis sapa Yunus wa Musa ibnu Uqbah wa banu Abi Atik anizuri babul khutbati utawi iki iku bab nerangno khutbah. Haddatsana Qabisa haddatsana Sufyan an Zaid bin Aslam qala sami'tu krungu sapa ingsun ibna Umar ing ibne Umar yaqulu ngendika sapa ibnu Umar ja'a teko sapa rajulani wong lanang loro minal masyriqi saking jagat wetan fakoto bamongko khutbah sopo wong loro fakola mongko ndika sapa nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna seduni minal bayani saking penjelasan la siharon yekti ono sihir. Ada dua orang datang dari timur kemudian khutbah, khutbahnya memukau memukau. Rasulullah bersabda sesungguhnya sebagian dari penjelasan yang indah itu seperti sihir. Sebagian dari pidato yang indah itu seperti sihir. Kula panjenengan bingen lek ana Pak Soekarno pidato, Masya Allah, dalan itu sepi. Kuwabem mlebu omah ngrungokno radio wong sak Indonesia ngene. Bingen waktu pokoke lan Pak pidatone Pak Soekarno embong-embong wis sepi kuwabe nglumpuk ngrungokno radio saking enake pidatone Pak Karno. Luar biasa. Nggih. Pak Karno bahasa napa wae iso. Pidatonya selalu memukau. Nggih. Bahasa Inggris pidato ten PBB ya menungko nang Indonesia tambah masyarakat ya, Masya Allah. Dawe kan yang Nabi niki lho, inna minal bayani lasihron, sesungguhnya sebagian dari penjelasan yang indah itu ada sihir atau bisa memakau memukau iso menghipnotis tiang saking enake oleh pidato sing ngrungokno iku meluwung. Ibu-ibu sampai ngiler gak kerasa. Waduh. Masyaallah. Terusane hadis niki ngeten, Derek. Inna minal bayani la sihron wa inna minal ilmi la jahlan. Wa inna minas syi'ri la hikmatan. Inna minal bayani la sihron. Setuhune saking penjelasan itu ada sihir. Pidato yang indah bisa menghipnotis maksudnya. Dan sesungguhnya sebagian dari ilmu kebodohan adalah kebodohan. Jadi nek golek guru iku kudu milih-milih, nggih. Kadang-kadang ilmune iku ora nggarai pinter, tambah nggarai bodoh. Contohnya kula sampean ngrungokno pengajiane wong Wahabi. Iku ora nambahi jero ilmu kula sampean tambah garai dangkal. Nggih. Wis ro yasinan kok dibid'ahno. Apa yasin iki duduk Quran? Iya ta? Yasinan tuh bid'ah, ndak boleh. Apa yasin iki duduk Quran? Yasin itu kan Quran. Maca Quran iku wis jelas hadise, jelas Qurane. Waratil Qurana tartila. Uqra'ul Quran, bacalah Quran. Fa innahu karena sesungguhnya datang ja'a yaumal kiamati syafi'an li ahlihi. Maca Yasin, maca Quran, maca Quran bareng-bareng ya kenek dhewe ya kenek digawe qiraah ya kenek diwaca dhewe ge omareng-reng ya kenek padha ae. Jarine bid'ah. Wong tahlilan kok jarine bid'ah. Nggih, wong napa niku wis bener-bener ziarah kubur jarine syirik. Jarine napa? Syirik. Ziarah kubur iki ya ana perintahe saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur ala fazuruha. Dulu ketika Islam belum kuat, saya melarang kalian ziarah kubur. Sekarang Islam sudah kuat, kata Rasulullah, ziarahlah, fazuruha, boleh, mboten bid'ah, mboten syirik, mboten boleh, mboten syirik, mboten bid'ah. Wong tingkepan bid'ah, wong tingkepan bid'ah, masya Allah. Ndongakno wong meteng lho, ndongakno yo nggih. Jadi, kalau kita mendengarkan ceramahnya orang Wahabi, bukan tambah jero ilmu kita, tapi tambah bodoh. Bener. Wong tingkepan iki ono hadis e nggih. Nggih. Ya jama'u khalqi akadikum ya. Kejadiannya kalian dikumpulkan di perut ibu. Kata hadisnya begitu, Arba'in Nawawi. 40 hari berupa nutfah, 40 hari lagi berupa alaqah, 40 hari lagi berupa mudghah. Nek wis 120 dina ditiupkan roh, dituliskan takdirnya celaka atau bahagia, rezekinya macam-macam. Mulane disunano ndonga. Lho, napa nate Kanjeng Nabi nate? Biyen ana wong wedok cerdas jenenge Ummu Sulaim. Ummu Sulaim niki bojone Abu Thalhah. Abu Thalhah pergi berperang. Ummu Sulaim dan Abu Thalhah punya anak kecil. Wis diberitakno engko bengi Abu Thalhah teko, sore anake mati. Sore anake mati, masya Allah. Abu Thalhah, oh dilek sing lanang kok ya apa kok? Lek kalau sekira sampean ya apa? Nangis tok gara-gara nggih, Bu. Anake mati, Bu. Bojone kate teko, anake mati ya napa kula sampean? Ndang-undang-undang wong-wong. Mboten Ummu Sulaim, anake niki dipacaki sing ganteng diturokno, arek mati ku lho. Bojone kate teko, awake macak sing wayu. Nggih. Awake macak sing wayu. Pola ya butuh lho iki jelas kangen mari perang pirang-pirang dina gorong mule petuk bojo, ndane anake mati lek susah. Awake macak sing ayu adus nggae wangi-wangian muke ya apa carane wis sing lanang iku takon merteko. Nah di anake jare jare Ummu Sulaim wis turu isan. Nah di anake wis turu Mas. Oh, jarno wis sakno arek. Kesel paling anake turu. Wah, nalek turu rupane yang wis ayo turu dhewe ngono wis. Ayo turu dhewe. Lek ngoten nabung ya, terutama bapak-bapak sing nom-nom iku lho. Turune ngenteni anake turu. Ayo turu dhewe. Akhire nggih ngoten turu dhewe wis. Wong loro niku wau mari pijet-pijetan nggih. Krungkep-krungkepan, kruntelan. Terus mari ngono wis mari Ummu Sulaim ngomong ngene. Ya. Apa Dik ngono? Ya apa pendapat sampean? Lek ana wong titip barang, mari ngono suwiji dina barang iku mang dijokok maneh. Ya napa sing dititipi muring-muring napa angsal mboten? Ya gak oleh jari Abu Thalhah ngono. Wong titipan dijawab maneh ya. Kekno ikhlasno wong titipan. Nggih, jari sing wedok jari Ummu Sulaim ya, anake sampeyan titipane Gusti Allah. Mang sore dipundhut kali Gusti Allah. Melalak mripate Abu Thalhah. Lho. Kok gak ngomong ket main kon ngono jarine. Jari sing wedok, kok ngomong ket main ya gak mungkin keruntelan ngene. Abu Thalhah susah hati ini gak karu-karuan sowan ten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, ya Rasulullah, Ummu Sulaim niku ngeten di ditandakno. Jadi kan jeneng Nabi mambengi lak mantenan to, ngono. Ya nggih gara-gara Ummu Sulaim ngono. Barakallahu lakuma fi lailatikuma. Kata Rasulullah, Allah memberikan berkah di malam harimu tadi malam jadi anak yang soleh. Teman Pak, duwe anak soleh teman. Lah ini dalil wong tingkepan. Ngono jare bid'ah. Ya apa sih bid'ah? Enggak. Ono zaman kene nak. Dadi wa inna minal ilmi lah jalan. Sampai saking bodohnya Pak. Wiritan iki lho, gawe tasbih. Diarani bid'ah pisan. Ya Allah. Wong tasbih iki lho. Kanjeng Nabi gak tau gawe tasbih. Wiritan ngene ae.
ngene ya oleh, ngene angsal nggih. Oleh kesunahan ya. Gawe tasbih nggih mboten napa-napa. Abu Hurairah iku gawe tasbih, unyerane tasbih kabeh 1000. Nggih, Pak. Mboten 100, kula sampeyan sak munyeran 100 Abu Hurairah 1000 nggih. Kula nate nduwe guru jenenge Yai Mahmudi, unyerane tasbih niki tau wongen 1000, Pak. Ben malam Jumat maca tasbih niki, maca la ilaha illallah ping 1000 lek gorong 1000 gak leren. Masyaallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kula mondok pingen, ngoten lho. Kula lek la ilaha illallah ping 1000 niku lek mburi ae, niku mburi ae. Engko lek Kapak Yai metu karo aku metu. Beling lah, beling. Masyaallah. 1000 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cari wong Wahabi-Wahabi niku, tasbih niku bid'ah. Apa mana wiritan cetek-cetek terkawal zaman Nabi itu. Masya Allah, saking bodoh ini mana ya. Sampai entah ini lah beredar dan WA-WA ini. Kelepon itu tidak islami. Gini apa ya? Masya Allah, panganan ini loh. Darah ini beda orang islami. Apa salahnya kelepon? Kok diarani mboten islami? Ya Allah, lah sing islami ku apa? Sing islami ku kurma. Jarene ngono. Sing teko Arab niku islami. Nek klepone gane wong Indonesia gak islami. Astagfirullah. Lek ono awakmu aja sepedaan, sepeda iku gak islami. Iku wong Jepang sing gawe. Gak oleh sepeda motoran, duduk teko Arab, gak oleh mobilan, gak oleh pesawatan. Kok cek nemeni oleh bu ngono jari ilmu ini sama ono anjene mulanya kan yang Nabi dawuh wa inna minal ilmi la jahlan, sebagian ilmu itu kebodohan. Mulanya lek milih guru kudu sing hati-hati. Wong mandak klepon ae kok gak islami. Wong pangan apaan sing gak islami kecuali diharamkan oleh Allah koyo babi. Nah niku mboten kena dipangan. Lah koyo klepon ngene yo mboten napa-napa. Gak ono sing haram. Sejak kapan makanan itu beragama? Nggih kan. Mboten. Ya Allah. Lah terus aneh hadis niku wau wa inna minasy-syi'ri la hikmatan. Nah, sesungguhnya sebagian dari syair itu mengandung ilmu yang manfaat, hikmah, nggih. Nggih, dadi syair itu mengandung ilmu yang manfaat, malah kula sampean eling, nggih, sebab syairan, no. Contohnya, ayo sedulur. Ini kula syair enggak? Aja ngelalekake wajib ngaji sak pranatane nggo ngandelake iman tauhid bagus sang mulya matine bagus sang mulya. Dalam syair itu ada ilmu manfaat. Nek dipikir-pikir bener, ya. Kang aran soleh, bagus atine gerono mapan cari ilmu ne. Lagu torekot lan mari. Allah kang maha suci
ojo nganti lali zikir ojo ngan wa inna minas syi'ri la hikmatan, sesungguhnya dari syair itu ada ilmu yang manfaat. Jadi dengan Allah, kelawan Allah sing maha suci, kula sampean kudu nyedhek istilah temen iki rangkulan rino wengi awan ya bengi, nek perlu ditira kati poso misalnya zikir zikir suluk aja lali suluk manjing torekot ngelakoni wiritane ngoten. Ya iku ana ilmu manfaat cocok dawuh Kanjeng Nabi. Ono maneh kula sampean lek cek gelem ngirim ahli kubur iku lho saben malam Jumat ahli kubur mule nang ngoten bae kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimat ngoten sing ya lamun ora ya lapor banjur bali mrebes mili ngoten bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Artine dalam syair itu kula sampean cek gelem malam Jumat iku kirim ahli kubur wis istiqomah ana gak mau maca Yasin mboten bid'ah malam masih ben malam Jumat. Iya Kanjeng Nabi dawuh nggih ahabbul a'mal paling disenengine amal ilallahi mungge Gusti Allah atwa muha sing paling langgeng langgengno malam Jumat maca Yasin gak apa-apa mboten bid'ah niku karena dalile niku pun jelas amal sing paling disenengi Gusti Allah sing paling istiqomah. Muga-muga kula sampean saged istiqomah. Amin ya rabbal paringi istiqomah ngaji sholat jamaah rezeki barokah anak soleh solihah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma bi nurika idadaina wa fadlika ashdaqna ila nabika asbahna wa amsayna dunubana baina yadika ya hanan ya manan nas'aluka min fadlikal aman al aman min zawalil iman wal afwa amma madawakan. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ismin wal wanimata min kulli birrin wa fawza bil jannah wa najata min nar la tata'lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wala aiban illa satartah wala daynan illa qadaytah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaytah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Mawlaya salli wa sallim daiman abada bibika khairil khalqi kullihim huwal habib turja syafa'atuhu likulli hawa awali muqtahami ya rabbi bil mustafa balik maqa waghfir lana ma mada ya wazi'al karami subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.